bau tak? Kokon ndak tau ngono sing gak kuwi. Bu kemen dipotong-potong rek. Nak lek kiramanku do ketok. Ketok tangane karo anune kuwi. Iki de, malah duwit iki mbok iki. Arek ora duwit pecokan. Ya bro. Tarik ngenteni tenan yuk. Oke ora. Kok pokoke tenan yuk. Nek nyongke pakem lho yuk. Ya nak, mulane to. Kok nek wis nganu wis mateng kok Lisa wae alis, mbok-mboke wis mateng nganune wis mateng kene ya. Aku lek tekani sesuk-esuk piye? Wis ya rata. Kan duwe? Ya sing jenis kono ang pelas rang kowe. Oh, wala yo. Ah, lemni em. Kenapa kok rasa nanti ke? Ya. Hadir atas ya. Nyong ho, oh nyong no. Yo pak, ini melonyot ke sedikit toh. Oh, nak menurut mangan. Oh, habis. Lari banget ya. Ini kira cacai pingin deh guys. Duh. Wih, siapa lah. Nggak ngantek rampung yang lingut cek. Oh. Yang suruh kate nyong. Hmm. Ah, bener pede itu. Gudale toh. Mene sa ora kok kompore ke sinau sebelah. Mongko ora matuk lho. Ku kepethek iki dadi mentah. Heeh. Entane nganu ku bahan. Oh. Mung tombok ra enak, jajal lah mau berdok kan kowe. Ku warna-warna lho Mbak suarane iki lho. Mbak pancen malah apik ramen. Ono pethek berdok pan. Kata kok menyerah ke ngopo mak dikira nyebul ke kuban. Wah, kok nyebul ke kuban tau ngecam sak jiko. Nyok kayak nganu ngamoh ya. Engko panggil meneh nduk pira? Nyurek lempora. Kalau kon vaksin iki. Vaksin meneh. Ya nek sing burung gak kon vaksin bali mau ngantor engko. Muni wis sing ngoten nang. Ora tak omongke nek mboten asal mboten popo to buang. Sing atas nama Pak Slamet sing angsal niku nganu kadah sok kadah penyakit weteng ngono anyur ya. Jancuk biasa lho weteng itu. Heeh. Cara rarek nek iki mesti ora popo ae kula ikhlas. Ya ampun angkon ngono. Mau Pak Lanto? Nah, yang mana ya rapopo tenang? Orang kawi-kawi lu jangan mau tenang. Masa aku yang bok, yang bok. Jaluk aku yang mau sih, ingin dia tak semua yang dia. Kok keleng-keleng kelungi datang di Malaysia. Rupa dan ngucak ikim pelang rupa dan enak. Masih bungi kita bawa tengah. Tuh asal ni kuyangnya nyokai selali lelah-lelah. Kowe karo arek jaluk kuwi anggo lek nang. Mulane ya kene nang kono nek bengi cemplok deklak-deklokke mesti tenan. Wis mbek cemplok to. Nek ning kono kok cocok dhisik ditompok. Oh nyong kok dikeke wis ketel-ketel bareng iki saiki. Nek kusulang saiki pernah iki nganu mbek ngangetuk. Lho, kemset. Kok kemset banget. Kulek lodo, bayme. Ndak ya. Iki kiris, ngompake ning. Wah, ngompake rene. Ngompake umpiang wis tak diang. Wis jeblok kono plok jan. Loro tenan sih. Nggo baby oil. Baby doll. Hah? Ah, ambune kok pawon warna-warna jana. Heeh. Matuk. Ning ora mlek anget. Nduk menan, Nduk. Piro temenmu? Ana nang kene duwe mongko jane? Oh, bunder to ora lancip kok. Bunder. Oh, anu 5000. Bunder kuwe. Seberapa 5000? Ora apa-apa to. Arek nglarisin sakake. Bang, nganu. Yo, lo klamet ya? Heeh. Ayo, ora tuku berapa wangi. Yang ora oleh kok. Sepiro? Berapa? Apane wo? Gampang. Berapa 15000 ini? Nang omah 15 to. 15 to jeneng wo. Kae meneh sing keliling to mesake? Ayo ya. Lah kok nek jogan kono to lentenge ki wah. Lenteng ilat. Ayo sepi. Wah, man. Ora, ya sekilo anget yo, sekilo setengah on ngono to wah. Lek omong wah. Aja lek mbok setengah on. Oh, ta? Hooh. Ya sekilo sa on ki yo kurang medun to mau ta? Yo kurang sing mau medune ya. Lah iya sekilo setengah on ngono to omonge. Kurang sih setengah on paling WH aku. Oh ya. Heeh. Mau terus wis pas-pasang to wah. Ngerti ling anu ngira-ira hooh. Wong mau ke nyong kerek tuku. Kuwe pas 6 kilo ya, Bang. Eh, bau tuku pas kapan
Oh, atau apa? Oh, wae ra popo kae Mbak Ari kok rek dituku Mbak Ari kabeh. Oh. Kok kerupuke piye to ning iki kok? Apa gunting? Gunting kok. Ndok, guntinge piye ora belek ki mesti. Mau kok. Mbok coba. Toko cekreke ora popo wae ketemu ora ning gregeli wong wis ditalingane. Mas apa? Nah, melas to. Nontain di toyu. Nah, apa kayak tu kulam bos ko pasar aku buat apa ya Allah? Nang rumah nono nawa ngeteri. Nono. Orang bos ko pasar yo orang betah. Nah, iya nanti tu kulam. Iya. Ketika ayo ah. Iya wo. Ngalih lu ngalih. Lalap, gila lalap wo. Lalap jembali sambil mau. Ayo. Iki kok ning kok dorane usil dorane, Pak. Tegah lho nyu lek mesti bobok mau dolanan. Oh, mau dorang sapa ring kalau orang pusing kok. Bobok iki kok ora aku bani lang. Bos nak paling tak ngepel. Pelas anget na? Nun. Yo. Sik was dit wa. Panen boleh. Tanjuk sik tu pak. Oh pota. Kan dia jagung panen. Biar belanja pura. Kafe milah tu. Kau sik tak rampungin buat sidi. Kurang sidi sik ya. Nyerat pesen pesen deng. Oh pak arek ting di toke? Tempe 3000. Usuk-usuk ngono ngene kok. Kaya apa wae ngomongi wakmu. Nyare sing nang ngono wae oleh. Wis seplok ayu tenang sik kute. Mbok anggo wis kae nggo timbang lecek kulite mbok mung dia kemen mak pus ngono. Ta ini nomor metu. Cek ya wah. Kita era pura kola. Cek tak urut. Wis wedi sik. Eh, numplah. Tumpak-tumpak. Cek ya wah, iki apa? Opo iki? Lemak nganu ya, Dok. Kobrange, Dok. Ono nganggur gayo. Madu kon anyar. Apa kok wis kok bae sik sekane jagung cepulane. Apa nek nok Yanti karo Walti? Yanti bali kok. Oh. Wis jagung tenan. Cok mboke iki wis bayangane Mbak Siti lak Mbak Yanti ae wong. Ora mono. Entar Pak, wis Pak. Entar iki Mbak Dukun.